kaya dilolosi otot bebayumu kowe nglumpuk. Tenagane kowe ilang. Lemes ora duwe tenaga babar pisan. Senajan to aku urung takon kelawan Kang Sira ning kaya aku wis ngerti. Apa to sejatining jenengmu sapa? Kowe rak Bathara Kala to? Bathara Kala. Bathara Kala. Kulo. Kowe lagi wae mudhun saka kayangan. Nggih. Senajan to ing dadamu ora ana tulisane ning aku wis bisa maca apa sing bakal tok karepku. Bathara Kala. Kulo. Dawuh pangandikane Bathara Guru saka ing kayangan Salendra Bawana. Sing tegese Kang Sira njaluk mangan utawa nyuwun dedaharan karo kersaning Sang Pikulun Bathara Guru rak ngono ta? Nggih. Ya. Aduh kula sampun leh. Iki ngene ya Bathara Kala. Tangeh gendong lamun kowe bisa entuk pangan kalamun. Pasuryanmu ijih wujudan Bathara Kala kaya ngono. Lah iki ngene ya. Kowe mlaku ngidul ngetan bener kono, ing kono ana wit paringin kang luwih dening gedhe kono ana busana sak ngisore wit ringin. Nggih. Engko kowe nganggo busana kono ya wis mbok nggo kowe nggal bali mrene ing mengkone bakal tak caosi dedaran. Nggih. Ah. Kowe nganggo busana. Sawise kowe nganggo busana kono wujudmu ora Bathara Kala meneh. Pasuryanmu kaya dening garungan. Lah iki ngene ya Bathara Kala. Kowe bakal tak paringi jimat gembong kami daya. Bathara Kala. Sawise kowe nganggo busana ngono, yen pancen kowe kepengin ngerti pasuryanmu ing sisih kiwamu kuwi ana kaca. Kena sing nggo ndelok pasuryanmu wujudan apa kowe? Oi la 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 la. Gembong kami saya jauh pangandikaning Bathara Guru. Aja nganti Kang Sira mlenjani jauh pangandikaning Sang Pikulun Bathara Guru. Lah iki nyang desa Sendanggayam sing jenenge Bapak Pramudi lan Ibu Desi kagungan putra telu cacahé. Siji kena diarani Yuwan, kaping pindho Naja, kaping telu Jipan. Lah iki ngene ya. Iku wadon lanang wadon. Iki kena diarani lanang wadon lanang. Lanang wadon lanang ya lali. Yo. Sepurane yo gendongan iso ya. Iku kena diarani yen sing lanang nang tengah iku panturan dikape sendang, yen wing wedok nyang tengah sendang kape panturan. Iku yen ora diruwat pisan dadi tagaing Bathara Kala. Lah iki ngene ya gembongan iki. Aku njaluk kelas lain kelawan batemu. Ing dina iki mengko kowe bakal takon ngruwat putrane Bapak Pramudi lan Ibu Desi telune ngatunggal. Sawisé kowe ngruwat putrane Bapak Pramudi, engko bakal tak paringi mangan sing jenenge iwak petrok mentah. Nek kowe sampung mangan iwak petrok mentah, kowe mlaku ngetan bener ing kono ana wit sing gedhe. Kayu sing gedhe pribungamu. Ing kono
ana sega ragung panganamu gagah rerayungan sing dadi ombenamu. Kejaba saka kuwi aku janji kelawan kowe sawise kowe ruwet sing kalane putrane Bapak Pramudi wong telune ngatunggal. Muga-muga putrane Bapak Pramudi sepisan diparingi seger waras panjang umur kalis ing nirsambikala. Lan kejaba saka kuwi muga-muga tansah pinaringan rejeki ing kathah barokah besok kena nggo ibadah ana ing Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Nah, dawuh pangandika iki yen wis mengko ngubengi omahe Bapak Pramudi. Muga-muga ana sengkala saka wetan balik mengetan, ana sengkala saka kulon bali mangulon, ana sengkala saka kidul bali mengidul, ana sengkala saka lor bali mangalor. Lamun ana sengkala saka dhuwur tinulak bali mendhuwur. Dembong Kamijaya, aku janji wiwit dina iki kowe aja ganggu putrane Bapak Pramudi lan Ibu Desi wiwit dina iki nganti turun 7. Iki upamane kowe ijen tanpa ruang ora pantes. Kowe bakal tak celukno Jaka Ludra kang minangka dadi kanca ruangmu. Jaka Ludra. Diluk. Mas. Ya. Sawise kowe tak tekakno ing papan kene kang wigatine karya kowe bakal dakon dadi sedulure Gembong Kamijaya. Nggih. Kuwat putrane Bapak Pramudi lan Ibu Desi ing kalenggan iki. Nggih, kang minangka dadi paksesen. Wiwit dina iki aja ganggu gawe putrane Bapak Pramudi. Wiwit dina iki nganti turun 7. Lah ngene ya Gembong Kamijaya lan kowe Jaka Ludra. Supaya kowe tak kongkon degah lawe wenang janur kuning mlebu anyang omahe Bapak Pramudi gua sing kalane. Ayo ditindakno Gembong Kamijaya. Ampet ya. Buntu, Mbak. Oh.
Ah.